Bagi-bagi THR dulu. Ini antri ini sak men ini. Ini saya oke hemen ini. Ini juragannya sayur. Juragannya sayur lho. Ngetok aja sakit-sakit tewi. Ini nak cai sak mono gie gitu. Wah. Rezeki anak-anak soleh. Mas Boel lah saya bos. Ini siapa nih? Kalian ini siapa nih? Fokus kan siapa? Alah dikai kabeh ngono ae. Sales dikai wis. Oh, ora apa-apa. Wis pokoke los. Pokoke ngene iki acarane bodone cah cilik-cilik lho. Malu ya, iki Cek Tata. Jan bodone cah cilik tenan anak iki. Kae pindah golek nggon. Sayangi kecilian kurang nang yang ngono kuwi. Bancaan antri. Antri bancaan Farhan gede. Iya. Iya Mbak Lisna. Ki dum-duman nah. Ora ngerti. Kuwet-kuwet detok pira? Oke. Eh? Detok pira kowe, Mas? Pira? 200 kuwi. Wuduk akeh men. Bodho tenan kowe. Kowe tok pira, Mas Tukin? Halo. Hitungan sik. Hei. Kuwi jagane Kuningan. Anak lenang. Kowe tak jupuk kowe iki. Kowe tok pira kowe iki? Tok pira? Oke. Kowe tok apa itu? Eh? Kowe tak video ngen video. 100. Aku ketoke 100. Tok pira? 100. 100. Kowe meduan. Oke. Kota tenan 50-an lho. Kowe tok pira? 50-an. Aku 50-an. 50-an. Oh, kowe iki dum-dum THR. Wah, iki bodone cah cilik-cilik iki. Jan bodone cah cilik-cilik. Kowe tok pira? Tok pira kowe nak? Eh? Kowe tok pira kowe? Iki sing tuwa tok pira? Kowe tok pira? Kowe tok pira? Wis ya. Bocah wis. Wis tuwa melu bancaan kowe iki. Wong ngeling anakmu. Oh. Oh. Oh, wis tok deng tok akeh. Kowe tok pira, Mas? Mbak, Om Mas, iki mbak deng yo. Nah, pindahnya ngendi? Awas, Pit. Bodong. Nah, ini juragane bodong kuwi sik. Wis rampung. Wis bodong urung? Wis bodong. Oh, kuwi. Masak. Nek dito ngene. Wis. Kowe tok pira sa? Kowe tok pira sa? Entuk pira? 130.
130. Bojotane dhewe tak ge apa? Pliket kuwi gak pliket. Gak pliket. Wah, dhewe tok pira? Wah, jeneng bodho tenan iki. Ah, bocil-bocil do bodho. Mantap, Mi. Lala, itu 500 sudah nih cah. Wis pokoke iki bojone cah cilik-cilik iki arep pindah neng lokasi kulon desa kita iki. Ya pokoke do bojone cah cilik adate desa ngene iki. Kowe setok urung. Ora gelem. Nah, desamu piye lur? Eneng cah cilik-cilik ngene iki urung. Si do dum-dum iki do pindah dhewe-dhewe. Pelayan-pelayan. Gede Mbah Nyami. Sedet piro kowe? 5. Wah, Jan. Bu. Oh, udah. Kowe iki ra bacaan apa? Kage. Ndang. Ndang. Kae juragane kok nyembeti pitae. Bodoh sesok. Nyai sapa? Visa. Nyai sapa Visa? Heeh. Sono. Awas pit. Salah do ngepit lur. Iki dompete ngasih do ramot-amot iki, Gusti. Nyari pindahnya di Nesa. Rizka. Dompetmu masih ramot tuh nak winak. Wis sing cilik iki dejak iki, iku kari. Wis bubar doan. Pokoke bodoh.